Bismillahirrahmanirrahim. Juz 1 Al-Iqlim fi Ma'ani Tanzil mawi tarjamah bahasa Jawi dening Kiai Haji Misbah bin Zainil Mustafa, Maktabah Toko Kitab Al-Ihsan Surabaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Namung kelawan ngandhelake marang Allah, aku nulis keterangan kang dadi artine kitab suci Al-Qur'an iki. Muga-muga lakune amal nulis keterangan arti-artine Al-Qur'an iki ora mandeg ana ing tengah-tengah, nanging muga-muga wujud saking Allah, manfaat marang kawulane Allah, khususe awakku dhewe lan para anak turunanku, lan bali marang Allah kanthi seger bersih kaya nalika kawit lair saking ngarsane Allah Ta'ala. Amin. Al-Qur'an sawijine kitab suci saking Allah kang wajib digunakake kanggo tuntunan urip dening kabeh kawulane Allah kang padha melu manggon ana ing bumine Allah. Saben wong Islam wajib ngakoni yen Al-Qur'an iku dadi tuntunan uripe, yaiku artine ucapan wal Qur'anu imami. Wong Islam ora kena urip ing bumine Allah nganggo tuntunan sakliyane Al-Qur'an. Ora kena urip cara wong kafir utawa wong Hindu utawa wong Buddha utawa cara uripe cara apa wae, nanging urip miturut Al-Qur'an iku banget angele. Menawa wae saben sak jodoh menungso digoleki siji wae. Dudu sak jodoh. Menawa wae saben sak juta menungso digoleki siji wae kang bisa urip miturut tuntunan Al-Qur'an secara komplit, angel banget nemokake. Nanging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miturut riwayatan Imam Tirmidzi saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, innakum fi zamanin man taraka fihi usura ma umira bihi halaka summa ya'ti zamanun man amila minhum usura ma umira bihi najah. Artine sira kabeh padha urip ana ing zaman kang ingsun tunggoni iki, yaiku zaman Nabi. Sapa-sapa wong kang ninggalake sak persepuluhe apa kang diperintahake dening pangeran mesti celaka. Besok ana mangsa wong kang bisa nglakoni sak persepuluhe apa kang diperintahake dening Allah mesti bakal selamat. Ana ing musnad Imam Ahmad bin Hanbal saking riwayat Hujjaj bin Al-Aswad saking Abi Dzar radhiyallahu anhu yen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dawuh mengkene, innakum fi zamanin ulama'uhu kasirun wa hutaba'uhu qalilun man taraka fihi usura ma ya'lamu hawa au qala halaka wa sayati 'ala nasi zamanun yakil ulama'uhu
wa yaksuruhu tabauhu man tamassaka fihi bi usuri ma ya'lamu najah. Artine sira kabeh padha urip ana ing mangsa kang akeh ulamae, arang-arang wong kang padha wani khotbah utawa pidato. Sapa-sapa wong kang ninggalake sak persepuluhe saking apa kang diweruhi gandeng karo peraturan agamane mesti celaka. Besok bakal ana mangsa setitik banget ulamae nanging akeh wong kang padha khotbah, wong padha pidato. Sapa-sapa wong kang cecekelan sak persepuluhe apa kang dadi weruhe bakal selamat. Sak weneh riwayat usura majid tu bi tegese sak persepuluhe apa kang ingsun gawa lan ingsun terang-terangake. Kang dikarepake ulama ana ing hadis iki yaiku ulama'u billahi wa bi ahkamihi. Dadi yen kita iki gelem mikirake bener-bener isine Al-Qur'an, ora ana kewajiban kang kita anggap penting kejaba nyuwun ngapura marang Allah gandeng karo kesembronoane kita marang petunjuke Al-Qur'an. Nanging sakwise nyuwun ngapura marang Allah, ayo bareng-bareng ngremet mbangun awake dhewe-dhewe bareng-bareng karo penulis iki sehingga bisa ningkat marang sak dhuwure apa kang kita lakoni saiki iki. Aja nganti ana wong kang ngaku-ngaku yen awake wis 20% utawa 50% utawa 75% apa meneh 100% bisa nglakoni isine Al-Qur'an. Sebab kullu mudda'in mumtahan, artine saben-saben wong kang ngaku-ngaku iku mesti diuji. Wis sak mestine kaya penyanyi wae, wis sak mestine yen wong kang arep nyempurnakake awake iku mesti ngalami kesulitan lan rasa abot. Nanging kita kudu eling dawuhe apa, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tegese ana ing sakjerone sira nindakake petunjuke Allah iku yen duweni rasa abot utawa angel aja nilibetku. Apa meneh mundur, sebab ana ing mburine mesti ana rasa enteng lan gampang. Ayo padha bareng-bareng nyadong pitulunge Allah ana ing bab nglakoni isine Al-Qur'an. Punika miturut dawuhipun Kiai Misbah bin Zainul Mustofa. Mekaten.